Suarane apik kowe ning nyatane sing mendapat respon positif aku to lho. Pak Seno pirsa dhewe aku sing didhawuhi. Wonten pundi menika Pak? Mang critake, mang umumke piye mriki. Lagi di chatting mau iki lho, Pak. Ya, kula saking Indosiar kalau Mbak Mimin ada waktu harap datang di acara patroli. Oh, aku mudeng. Mesti kowe kegaruk kowe. Mosok Pri kuwi ya senajan tindak pidana ringan kenong 3 sasi lho Pri. Ning malah ra apa-apa ngomah lasah ngliwet ya Pri. Kok gendeng apa piye kowe iki? Ra apa dipakani. Indosiar ki mbok sing rada ngetren bintang film ngono. Oh ya ora. Film azab kae lho nggon. Indosiar. Azab banti tuwa ngono. Film azab banci dirubung belatung. Pak Dewan kula nyuwun perlindungan. Allah kok rumangsaku. Jeneng nek mboten melindungi kaya kula niku pripun lho njenengan nyuwun perlindungan. Iya, mangga Mbak Apri. Ya. Tirta. Ya. Sendang Mulya minggir Sleman. Oh iya. Ora nyono-nyono awak dhewe nalika semana kerawan panjenengane Pak Dukuh kerompakan karo Pak Timbul utawa Mas Timbul. Ya. Sing rawuh ning gone awake dhewe mratelakake yen to kerompakan kepingin ngerti dusun lan disengguyung dening piyane Bapak Kuswanto. Oh iya. Minangka dadi wakil rakyat DPR Provinsi Ngayogyakarta, ya. Sing wis kepareng lantarake sarta mbantu marang warga kerompakan kene satemah bisa ngadani ngerti dusun, ya. Ditambah para sing padha nyengkuyung lan panjenengane Bapak Duko, Pak Darno lan Pak Timbul sing tekan dal omahmu, ya. Sing tekan omahku panjenengane Piyai Telu mau. Oh iya. Nganti luar biasa PDI Perjuangan ya Nak. Ya pancen bener. Mula panjenengane lahir batin ling kebantu karo para warga kerompakan kene nganti ora ming pas wayangan tok kerja bakti panjenengane ya kepareng rawuh. Ya ngono kuwi wakil rakyat sing sak tenane ya pancen kaya ngono kuwi. Dume wis dadi wakil rakyat ora kok ndegek gedang krang sila tumpang lungguh kursi ning kala mangsa ya tilik karo masyarakate. Pancen bener ya pancen kudu kaya ngono. Sing jeneng masyarakat ki ora kok butuh dibujuki brana picis, ora kok butuh diwenehi probaya akeh ki ora. Ning diperhatikan uriping masyarakat kurangane apa, keluh kesahmu nggo napa. Lah kuwi minangka dadi jembataning para warga masyarakat ki para bapak-bapak wakil rakyat ya kaya Pak Kuswanto kuwi sing dadi jembatane ya matur karo pemerintah wekasan kesejahteraan kuwi ora mung dirasake piyai kutha ning ana ing desa-desa ya iso nandang sejahtera mergo saka wakil rakyat. Ya pancen bener ya ngono ya Mak. Iya. Mula bengi iki dhewe wajib ngaturake panuwun ya tanpa pepindhan kene dusun kerompakan kene sing dituding minangka dadi utawa sing didhawuhi supaya nggelar pegelaran sewengi atas awake dhewe ya ngono ya Mak. Iya. Ya ming mangsane udan ya wit sore mau ya wis ngerji seprene iki ya mbok menawa isih grimis mulai ndonga bareng-bareng supaya ndang udan iki ndang semingkir. Sing jeneng wis musim wis angel Nok. Ya. Iki mau ketoke ya ana kemliure pawang udan. Ya. Ini ya dheke dhewe malah klebus. Ha ya. Ya ora apa-apa ya Mak. Mula tenan kok nek sing jeneng wis musime iki wis ora ana sing iso ngalahke panguwasaning Gusti Akarya jagat. Kowe karo aku ki mung klebu bleduk upama disebul bapal mawut mobal mabul ora karu-karuan. Ya. Kowe karo aku ki titahe diparingi apa wae disyukuri, mangsa udan disyukuri, mangsa panas ya wajibe awak dhewe bersyukur. Ya wancine ya ngono ya Mak. Ya. Cara kaya piyai kerompakan kene merti dusun kuwi wujud syukur ngersaning Gusti kang akarya loka. Para among tani among kisma sing padha tetanduran biyen jaman kuno makuno biyen wis ana merti dusun. Ora kok nyembah karo danyange sing duwe sawah, ora kok nyembah karo danyange sing duwe kebon, ora. Ning nyembah marang panguwasaning Gusti Karya Jagat. Sranane kaya ngono kuwi merti dusun. Merti dusun kuwi tata cara. Ya. Dene nyembah ya tetep marang panguwasaning Gusti. Ewa semono isih akeh sing ngarani merti dusun kuwi ora apik, sing ngarani merti dusun kuwi ora bener, sing marani ngerti dusun kuwi ngeceh-ceh duwe.
kabeh ki bebas penemune ana. Oh iya, bebas penemune ora apa-apa. Nek nganggep ngerti dusun ki ora penting, nganggep ngerti dusun ki ora prayoga, nganggep ngerti dusun ki luwih-luwih disambung rapetke karo agama disebut sirik lan sak piturute monggo anggenipun badhe mestani. Ning tumrap aku sirik karo ora iki gumantung eneng atine menungsa. Ngono ya mak iya. Dadi rasa ndadak perlu sing werna-werna. Nek tumrap aku ngene wae, nek isih seneng mapan ning tanah Jawa, isih seneng ngombe segere banyu Jawa, isih kepengin mangan sego sing tukul saka tanah Jawa, ya kowe kudu ngajeni marang budaya Jawa. Iya. Nek kowe nganggep budaya Jawa kuwi ora pas, budaya Jawa ki dianggep ora wajib, budaya Jawa ki dianggep ora becik lan sak piturute, ora sandadak kokean cincong minggat saka tanah Jawa. Ya ngono kuwi ya Mak. Iya. Wis rasa dadak kokean ngomong. Iya. Ya kowe aja ngombe sumur tanah Jawa, aja ngombe pari tanah Jawa, aja mangan telo saka tanah Jawa, mangan sing saka luar tanah Jawa kono. Iya ngono. Mula awake dhewe kudu prayitna ngati-ati, jangan menjadi tamu di rumahnya sendiri, jangan menjadi orang lain di negaranya sendiri. Kuwi wajib ya ngono kuwi ya Mak. Iya. Aku urung munggah wae wah pamundutan lagu wis sak ombyok iya. Ana sing pesen niki mengke nggo Mbak Apri, niki mengke dienggo Mbak Elisa. Nggih ning dite tetep nggih kula aku ya. Iya ya ora apa-apa ya Mak. Lah wong sing dikeki aku kok ya mengko gampang diaturake nganggo bintang tamu. Wah iki sing lagi in ya. Wingi bar mlebu ning Hitam Putih ya ning Trans 7 luar biasa. Wah baru naik daun ya ini ya Mbak Apri karo Mbak Mimin ora usah mlebu Hitam Putih wis ketok nek piyayine hitam putih no iya si Apri ketok nek putih, Mimin ketok nek hitam. Dadi iki perpaduan antara lembut dari hitam dan dari dunia putih. Aja ngono lho Mak. Iya diaturi jumeneng supaya kepenak dirasake ya. Klintang-klintang numpak andong ngabel klingklong. Luar biasa ya iki lho kaum minoritas yang diangkat derajatnya iki karo Mbak Mimin Mbak Apri ya maune nuwun sewu banci iki dia dianggap sebelah mata ya saiki wong-wong do mbutuhke anggere meni wayangan bintang tamu Mimin Apri wayangan bintang tamu Mimin Apri aja disawang eleke no kabeh menungso iki sak apik-apike menungso iki eneng eleke sak elek-eleke menungso iki eneng apike ya mulat carira karo awake dhewe aja sok munceki karo alaning liyan ning kulino ngilo gitoke dhewe kuwi luwih prayoga ya pancen ngono sayang iya lah kok rumah saku nek Apri ki putih nek Mimin ireng ki rada alus biasane Apri putih Mimin letak biasane ngono ki lho rada aku ya kok ya iki ya iki ora awong aku ki wis nyeluk sayang apik-apik kok ya mesti salah lah jenengan mboten jenenge ra lahir terus sing batin kok nek kalih kula ora lahir batin piye lah nek karo April April ngono nek Mimin ngono danyange iku nolak udan lan sak piturute wis iki to nolak udan iku gampang kok iso terus Nyai Toyo Kyai Toyo sisih lor Baliyo ngalor Nyai Toyo Kyai Toyo sisih kidul Baliyo ngidul ngitan bali ngitan ngulon bali ngulon sing angel ki sing saka dhuwur lah banyu ki tibane kok dhuwur kok ya mesti ana lho sing kok ngisor Sukime ayo
udan ini jan hawane cocok gue berkembang biak tenang kok. Kowe angger Sik sampean kok muni nek udan dawane cocok gue berkembang biak iki anggapmu nek karo kowe wis berkembang liwat endi? lihat ngendi? Ya piye carane budidaya? Sekarang era keterbukaan lho. Kudune njan iki rasa tambo, rasa takon nang kulinane kono ya ngerti kok. Oh, lah nek berkembang biak niku nek mriki mboten lewat pundi-pundi. Metu pundi, Mbak? Cengel nek niku. Kok Sini pingatan kok upami kalian kadang-kadang panitia, Bapak Nggih, Mbak Dukuh, Mimin. kados ngendikanipun Bapak Seno wawah teng omah kula ping pindho ping 3 rembukan bola-bali. Ning aku ya ngono. ning dhek dhewe iki ya. Nek omahmu ra ketemu ning guboku. Mbak Mimin mari wonten kerompakan pinten? Sedasa yuta Pak berdua ngono kuwi. Terus? Aku ya ngono. Lho jagongane ngantek 3 jam sidane ketemu 850. Ora Nah, tak tawani ngujok ra gelem monggo ngujok monggo dar Pak. Mboten kersa. Anu, aku koyo ora kalu nek rung didilan ngono. Lek ngenteni 3 jam ketemu 850. Ya wis ora apa-apa, ini ya ora apa-apa. Berarti bapak iki pinter, bapak panitia. Ning luwih rekoso iki mah lho, Pri. Lah nyapa? Sowanku ora rada telat. Heeh. Durung panitia cekatan. Cekatane Saking ngendi? sergepe wis darung tak ombe wis dikungkut lho. Diganti lianget. Ora tentu nek diganti le adem kok. Kowe mboyonge tok-etok. Ning Pak nyun sewu mboten kok kula niku nyuwun kersanipun penjenengan kasihan kalih kula menika mboten. Piye-piye? Perjuangan kurene wis kejaba siji macet. Macet udan. Tekan dalan wipere copot. Heeh. Tekan sida luhur kono nabrak kucing. Lah Ternyata aku lali. monggo nabrak kucing iki nek bocah wong Jawa elek lho. Nggih. Ancase. Niki wae kula kukup Heeh, kucinge terus kula wadahke diupok plastik, karo. benjang-benjang insyaallah kula pendem. Kucinge ketok. Lanang apa wedok ya mau kucinge ya. Lah, Jojo kucinge ya banci. kucing kok banci ki apa Kok nek ngerti? iki? Ana lho, Kucing sing- banci bentuke Ana kaya lho apa? kucing sing ra meteng gur. Sik, Mbak Mimin. Nuwanai. Le nabrak teng pundi? Teng dalan to? Nggih dalan. Dalan gede banci Nggih. niku asli. Niku lagi tetek kok kucinge. Banci ki ana sing tetek. Enggak, nek iki lho, iki jane kena nggo anu lho, pralambang lho. Piye? Umpama kowe karo aku isih kelakon tetek ning dalan, Heeh. apa ora gretuk masuk angin sewengi bedetet gerjeh kaya ngene iki. Lho, nek saiki dhewe dikukup kene kan gerjeh ra tetep sowan rene. Ya, wis ora kodanan. Tur nuwun lho Pak Eno, saiki Nggih. kula panjenengan ya saiki dhisik dhewe lek ngejak kene Pak Seno, ya Pak Seno dhewe bateh, atau sedulur. Aja pisan-pisan nek kowe didhawuhi Pak Seno apa warga Ngodian, warga paribasan perumpaan minggir lan sak piturut sejegan kowe aku tak kandhani kowe aja nganti pasang tarif. Ora kena kuwi Ora ya. kena. Ya Ya umume ya 10 yuta kuwi mau wis. kuwi ya kok umum ki ya padha wae patunggal. Nggih, menika lumantar Bapak DPR Kuswanto. Pak Kuswanto, matur sembah nuwun Bapak, sampun ngopeni bekakas ngeten iki Pak. Tanduran akhirat lho Pak, nek ger ngopeni wong ayu men biasa. Nek ngeten dikukup niku tanduran niku amal jariah jenengan niku sumpah. Tanduran akhirat piye wong sampean ki matine ora cetha sesuk. Nek mboten cetha pripun? Lah nek lanang almarhum, nek wedok almarhumah. Nek Nggih. banci apa aku tak tahu. Banci apa? Paling yo aluminium ngono. Kok malah Ngopo banci? raseng borot sisan. Nggih. J pingatan Pak upami ngendikanipun Mbak Limbuk kala wau nek jenenge merti dusun ki ana sing ngarani musyrik, sirik, menyekutukan. Menika mboten menika tradisi. Tradisi, Iya, tradisi tata budaya. Tata Jawa yang carane ngene. Apri Islam, kowe wong Islam, Iya. ngoten. Ning kowe rak wong Jawa, Iya. kudu tetep nggoni Jawane. Lah iki ana sing ngrasuk Hindu. Kowe wong Hindu ning tetep nggoni Jawane. Budaya Arab masuk oke, budaya Londo masuk oke, budaya Monco wae masuk oke, tapi tidak menyingkirkan budaya asli, kearifan Ya. lokal wisdom orang Jawa. Sir kula ngeten lho Mbak Mimin. Nggih. Di ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngaten, Ya. nggih. Dadi nek awak dhewe mapan teng Sumatera niku ya njunjung dal adat budaya piyai Sumatera. Sumatera. Nggih. Nek do lengganing tanah Jawa ya njunjung adat budaya tanah Jawa. Ngaten, Ngono. nggih. Mawat becike ngaten menika. Terus menika nyunipun tetap karo Gusti Allah, ora menyekutukan Gusti Allah. Nggih, nggih, Wong leres. Jawa, Iya. dongane wong Jawa ngaten. Nggih. Nah, Wonten pamundutan kathah sanget menika pamundutan. Mesti kang kasuwun nyekar mesti kula mesti. Ya engko sikik to ora usah GR sikik. Iya. Sapa to sing ora kepengin krungu suarane Mbak Mimin? Ya, tangane ngrungokke Black diseret.
Menika saking Pak Timbulas. Ya, nyuwun gubuk asmara. Ya, iki duite tak lumpukke ning asbakno. Nggih. Kok teng asbak? Engko entuke pira disumbangke waria. Terus sembah nuwun. Pengurus kelompok tani Margo Makmur Kerompakan nyuwun lagu titik. Oh iya, sambel kemangi. Oh nggih. Meh Raino kagem petani, pengurus kerompakan Bapak FX Seono. Ya. Matur sembah nuwun. Kelompok tani Margo Makmur. Ya. Ngersake iki mau. Ya, iki lho sapa meneh. Nyuwun saking Babu Ponidi. Wah, iki jenang dodol Keragilan, nyuwun gending Kerasian. Ayo tulisane nyuwun gending menapa meteng bareng. Kok meteng bareng? Oh, wae ngaren. Meteng bareng ya. Nyuwun sapangapunten ya. Nyuwun Meh Raino saking Pak Duko Totok Dwi Wijayanto kaaturaken kagem sedaya warga dusun Kerompakan. Ya. Acara merti dusun ya atur panuwun wis pokoke sedaya kama ical ya ngono. Daya tikus-tikus aja nganti nyerang, omo-omo aja nganti nyerang. Ya ngono. Kudu ditumbali banci tuwa. Tunggu tumbal. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun menika kathah sanget, Mbak. Nah, iki Pak Panitia Ketua Panitia Bapak FX Sudarno nyuwun tembang Sinom Parijoto dipun tengaken dening Mbak Aprilia. Oh iya, kalian Mbak Mimin. Ya, matur sembah nuwun. Niku sing mampu kula ngiyen. Napa? Sinom Parijoto sing mampu ya aku. Ya kok diangkati ya, diangkati. Ya niku karo belajar sithik-sithik. Iya. Jajan. Jan. Mangga menapa mriyen Mbak Mimi Mbak Sinom apa Meh Raino apa gubuk asmara? Ya sing alus-alusan sithik kagem para penisep. Sing alus sing bawane mamerke suaramu. Sinom ya, Mbak? Sinom. Pelok mawon. Pelok, ya. Pak Yole matur pelok Pak Geter. Pelok Pak Geter ngono. Iki bar mlebu ning Trans 7 hitam putih. Ya. Niki kula dititipi enten timbalan malih saking TV nasional TV swasta Mbak Mimin. Khusus Mbak Mimin. Kula lho nyata ayune ayu kowe suarane apik kowe ning nyatane sing mendapat respon positif aku to lho. Pak Sino pirsa dhewe aku sing didhawuhi. Wonten pundi menika Pak? Mang critake, mang umumke piye mriki. Lagi di chatting mau iki lho, Mbak. Ya, kula saking Indosiar kalau Mbak Mimin ada waktu harap datang di acara patroli. Oh, aku mudeng. Mesti kowe kegaruk kowe. Mosok Pri kuwi ya senajan tindak pidana ringan kenong 3 sasi lho Pri. Ning malah ra apa-apa ngomong lasah ngliwet ya Pri. Kok gendeng apa piye kowe iki? Ra apa-apa dipakani. Indosiar ki mbok sing rada ngetren bintang film ngono. Oh ya ora. Film azab kae lho nggon. Indosiar. Azab banti tuwa ngono. Film azab banci dirubung belatung. Pak Dewan kula nyuwun perlindungan. Allah rumangsaku. Jeneng nek mboten melindungi kaya kula niku pripun lho njenengan nyuwun perlindungan. Iya, mangga Mbak Apri. Ya. Suarane lho. Sing waton Sing lanang senimin. Janji sabar Ae jembar-jembar karo sing sok tegel mangan iwak tikus. Oh alah. Iya. Beneran meneh.
Coba suarane Mbak Mimi. Nah, gentosan. Dadak diajari Loh, ngisore. takon disauri kok aja ngono. Iki bar iki kepati cakepane padahal Ya, aku ya, ya. bodoh. Ya wis Aku seniormu sak orane. Oh alah min. Iya. Kepati Ketok nek plantrangan. Mbak ya wong wedok Ya iki suarane Kepati. aku sing ora banci wis iso kok. Yo. Kepati. Wis aja nek ra kulino ndak telakmu muntir engko malahan. Mbak Mimin, Pripun? nek arep swara cilik iki nek nganu aja mbegagah. Pripun? Nah. Dikempit. Nah. Nah, hati-hati. Mukidi dikempit. Hati-hati engko mbledos. Ya ora. Wong sak sekrup kok meledos. Cantik kowe wae nduk, engko ndak ra beneran. Mercon riwet kae cilik ya mbledos. Ya nduk. Kepati Apa sida apa ora mampir Jas wong urip ning alam donya ibarate wong mampir ngombe. Wong mampir ngombe kira mung sedhela. Iya. Jadi waktu yang singkat ini pergunakanlah dengan sebaik-baiknya. Mergo sebaik-baik umur adalah umur yang panjang tapi bermanfaat. Ning saelele umur ada umur sing panjang ning ora manfaat. Lho, dadine ya pikiran dhewe piye carane nek jenenge wong urip ning alam donya iki sangune nandur kebajikan, sangu ibadah. Iki karena ya iki sing ora bakal ilang kuwi ngono lho. Iya, Dadi bondoe bisa oncat, pangkat ya bisa oncat, bondo bisa lunga. Paribasane wong urip kamu Mampir ngombe. Ning aku ya sok mangan gorengan barang ki. Gur ngombe. Sok mangan gorengan, sok Oh. Ya apa? Omongan kok mungkin mang tekon Mas Mantri. Oh, kok apa-apa. Wis ge diteruske, aku tak gagas iki kok aneh ya. Napa, Pak? Enten apa, Pak? Wedang kula niku klebon kewan cilik-cilik. Nek arep tak ilang iki nyilem. Kurang ajar to iki lho. Penyakit tenan kok. Napa kula icalke? Napa? Kula ilangane. Moh, Apa diminum berdua? pas. Keracunan kok Pak Eno, Mas. Ya ora men rumaket. Wong sampean nek bareng ngombe gelasé kroak kok. Buta iki. Ya, Nduk. Ya. Monggo, Pak. Matur suwun. Iya, Jan. Tonjo suarane suwe banget ora rungokke suarane Mbak April iki.
rasane kaya kangen kae ya. Iya. Lho Pak Eno kangen karo suaraku Mbak Mimin. Kok kowe ora ngerti lagu lama? Lah piye? Wong lanang ki nek ngalem bono kuwi mah dipamrih, ra mungkin. Masa Pak Eno dipamrih karo aku? Aku ngerti. Lekmu. Kowe agak wingi sore, aku lho sing kaplak wis ngerti. Suarane kaya babi dibedak kae lho. Aku wis makan asam garamnya Lah nek kowe dunia. piye? Jenenge nek wong dipamrih mesti alus, alus. Oh, mending kok aku wong dar ngono iki malah sok kadang kala ora. Nek ngono kuwi hati-hati. Ih, Kok piye to? aku wegah di ngonoke wong lanang wegah kok. Lah ngapa? Lah sak di ngonoke aku wis tawa. Oh, alah sing kaya ngono kuwi marenono ya. Tak mareni wis ora. Dari wis tetek ya wis ora. Ora. Wis tak lereni ngopo mongso. Itu sudah masa lalu. Masa lalu wis hijrah kok. Ngopo tetek harga diri. Sindane Pak Seno kok tetek. Ora. Ning bangsa ya alah online. Apa ya payu 80 juta nek. Ya ora ya 80.000 sengoro. Nanti gagat raino ora ono wong gelem. 80 yuta, 80.000. Aku 8.000 karo gejros. Gejros. Iya, ya aja kok ndur sapenake dhewe. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Apri mau. Sami-sami. Sinom Parijata diaturake no. Iya, ngono ya. Saiki kagem para among tani sing supaya tetandurane besok sak pengarep iki bisa apik becik. Amin. Hamil kok lemlonthong nggon cengel. Unuk. Tapi kula sakniki gemuk lho Pak Seno. Gemuk. Sampean jan saiki jan kaya bintang film tenan ya. Sipit. Gelange ya ampun, Ya gedene ra jamak-jamak. ampun. Niku rak mengundang jambret, mengundang penjahat. Leres. Sok meneh nek kepengin mas-masane aman, Nggih. niku mang gawe untu. Ora ana jambret kok nyangar cangkem ki ora ana. Jenenge wong setiti niku nggo conto nek ger wong wedok ngetekke kayane wong lanange jagatan no. Lho nek wong setiti ngeten iki nggo jaga rono, oh sesuk rong sasingka sasi poso ora ndek penghasilan, iki kena nggo jagan bodo, kena nggo dono driyah, kena nggo fitrah, kena nggo liyane. Wong wedok sing pemikirannya ke depan, ger wong wedok ger metekleke wong lanang. Sakoke kowe ndek gelang kuwi nek manggake tamu beda ro biasane. Ya iya no. Bedane piye, Mbak? Biasane rak ngeten monggo pinarak Pak ngoten. Dek wingi enten tamu king kerumpaan niku mboten ngeten. Iya. Monggo Pak, monggo. Ngene iki kowe iki. Lho jenenge ya timen ketok kok lho. Itu tuh jangan dianggap sombong. Lah piye? Itu wujud syukur karo Gusti Allah. Iki lho dinggo paring saka nggon aku. Kok ngene iki ya biasa. Oh, syukur karo pamer ki beda kok ya. Ya beda no. Pelekke. Aduh, Jan. Kaya niki biyen ki sok ngelokke ngono lho. Alalah Sing nganggo gede-gede. Kiai kok kaya ngono ya. niku mengke bar limbukan jenengan persani Pak Eno. Pripun? Nggen driji, nggen tangan. Heeh. Niku mengke rak biru kabeh. Lah ngapa? Lah kan kuwi masih imitasi. Ora apa gerunggahke rego. Ben wong saiki wah mimin ngene iki padahal mimin saiki tumpakane rental. Nek wingi isinan kalih ibu-ibu debat, Mbak Mimin kok ahli-ahline jenengan apik men gek pinten gram? Niki menganu Bu, 7 gram. Cobi mirsani nggih diklintingke tenggen lantai ngoten kok mak kempreng. Lah niki Mas to? Nggih, masuki men. Ya makasih dole panut. Maksudnya Masuk imen mula kok emas kok capek kok gambar wedhus. mula ngene nduk, rasa bohong berawal dari kebohongan pertama akan muncul kebohongan-kebohongan berikutnya. Mulai Jadi apa onone? Meskipun perih berusahalah untuk jujur. Jumbono gaya hidupmu sesuai isi dompet. Lah iya, ora usah ngangah-angah. Jebulane makbluk tarik lesing. Lho niku nyeritake mriko-mriko lho. Nek yo menungso kadang ya wahaya lho. Nek itu bantuan raskin ngaku miskin. Nek golek utangan ngaku sugih men di ACC. Rek ra konsisten kuwi jenenge. Ra konsisten lho. Aku mau ya jengkel lho. Lah nyapa? Kan koncoku iki jarene ya jenenge ra konsisten ya. Jenenge ana Pak polisi ngerasia. Heeh. Rahasia to. Mukmenan. Oh, aku di suratku komplit.
aku ngerti sadar hukum kok. Surat Kowe komplit tetep apa-apa ya. dimukmen. Tetep dimukmen. Terus Jan kula salah napa to, Pak? Kok apa-apa dimukmen layang komplit apa komplit? Kowe ora konsisten. piye? Motormu Honda, jaketmu Yamaha, helmnya Suzuki ngono. Kowe donekke ngono. Donekke ngono. Kowe ya ora trimo no. Ya ora trimo. Jenengan ya ora konsisten, Pak, aku ngono. Piye? Lah nyen ki polisi kok bolpene pilot ta. Bolpeh. Lah iya. Lah ya ora konsisten to. Polisi kok diwaneni. Biasane kowe kira wedi to karo polisi iki. Aku kendel nu aku padha lanange kok le. Iya Mbak Nes. Mangga. Ayo ruang. Mangga dibawani sik ya. Ayo roang Ya. Agnes ki mengone sithik ning metune kok bianter ya Mbak Mimin. Aku ya metu sithik ngono ki mengan metu sithik ya mengone sithik aku dhisik. biasane ambon Swara ki lho, Mbak. Swara. Mbok ora suudon wis kusnudon ngono lho, kok berburuk sangka. Nyuwun Sampean pripun sampean? kula metune sithik. Heeh. Mengone ya sithik. Oh. Nah, nek Agnes kan mengone sithik metune akeh. Beda jenenge cek gadis kok ya beda. Gadis. Ngakune gadis kok nek nguyuh ngadeg kira ya. Ra jumbuh to kowe iki. Iya. Jadi sampean aku biyen pertama kali ngerti ya tak kira wedok tenan. Nggih, nendi ning Keragilan biyen bareng ning kamar mandi kok osor-osor. Lanang. Jek mending nong. Kula lungguh amor sinden sing niki. Mbak Tatin. Kok osor-osor kena nyuara langsung piok ngono. Ora Mbak Tatin nggih iki tak rungokke mah kaya wong celuk-celuk. Lah apa? Ngene nguyuh ki rak bareng ning kamar mandi aku ngenteni jaba. Tak rungokke kon jaba ki mah kaya wong celuk-celuk. Lah piye? Pri. Ora saru lho kowe. Ora. Ora saru iki mau critake suarane. Ya. Besok tekan kono. Ya. Ya. Tadi sarimen. Iki live streaming lho iki. Iya. Sak alam donya isen aku ndarani randani kowe ora. Lho ning nek apa-apa nek diomongke fakta itu ora apa-apa. Sing jeneng Saru niku nek nyebut tok leh. Lekok. Oh, dadi Nek ngenten iki sing prisa ming piyai sepuh-sepuh, sing cilik-cilik ora ngerti. Paton aja ngajari karo piyai cilik omong sing tok leh upamane ngomong niki ya ditok leh ki. Ah kuwi Saru. Saru. Lho, Bener Mbak Aprin nek sik tetene ngono kaya wong undang. Ah nek sik pinggir dhewe niku malah nyeluk Pak Dene. Lah pripun? Siwa. Siwa. Malah kok mak Siwa. kaya banyu luber ya. Sibuk. Bos kok. Ayo, Bos. Kek. Terus kene. Sing aku. Alah, lambek. Enggak. Nora Kendhat membangun desa Binudi timure nano supaya tansah maju
karang lan iya kok lene ket mau ditemak-temak wae lho Wis tekno wis wae. ngerti ngono lho wong iki Ora, aku mau nyeritake Mimin kanggo kalung patut wong kit lair ki aku wis kalung usus. usus besar. Kowe usus besar ki nggo regetan. Oh alah. Berapa apa Bang iki apa iki ya kalung usus, mula apa iki usus buntu. Ya nduk Agnes. Guya prukon tumandang asengkotku merakut temah dadya tata harjo Neno murah sandang pangan yakti jero kutha desa ya desa ya oh
cilik ning suarane gemlontor. Tas gemlontor. Power. Ayo, kancamu ae Mbak Apri bocahe dhuwur ning suarane blas ora metu. Sinten to? Jejermu iki lho. Oh alah, mbok ya dibuktekke. Kadal Wong iki kan Mesir. duwe petingan Mbak Kiambak to, Mbak Limbo. Petinganmu nggo ndi? Agnes suarane becik, Heeh. Sri Ramu suarane becik, Mbak Tatin suarane ya apik, Bu Prastiwi semono uga. Nek aku kemampuanku kan ora nggon swara. Nggo napa? Aku itu menjadi ikon tersendiri. Icon. Mempunyai karisma tersendiri. Oh. Jadi lah itu sing yang tidak dimiliki orang lain. Oke wong pinter nih kalah karo bejo. Lah aku mbok menawa wong kelebu wong kang bejo. Dan itu tidak boleh menjadikan kemerenan atau keirinan orang lain. Dadi kowe sok kulino nggo ngarit. Kok ngarut itu? Lah ndekku Pak Deku ngarit nggo karisma ki. Karismanya carane apa ya, Nduk? Yang tidak dimiliki sesuatu ya nek wong itu inner. Aura. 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 Alah, aura lebih ya itu tidak dimiliki. Isoe mung diudi. Biar orang suka dengan sendirinya. Iya. Mulono sok kulon adus sok banyu kembang. Kowe iki pas sok kulino adus Adus banyu kembang, mangan menyan ngono kuwi. Menungso ya padake lembut. Iya, mangan menyan barang. Iyalah. Nggih. Menika wau Mbak Agnes. Agnes. Pamundutan saking ukahe pokoke kripik gedang kripik telo nggih Nggih, Pak. sedaya kersanipun Paraden, nggih. Sanika Mbak Ika Suwesti saking Gunung Kidul. Ya, saking Redi Kidul. Monggo jumeneng. Ana sing nyuwun gubuk asmara iki pancen ya sing nembang kudu Mbak Ika nek gubuk asmara. Iya. Ya ini ya wis. Wah, dedeke ya itu. Ora kalah karo Mbak Agnes iki. Iya. Apa ora mantra-mantrane anake wis telu. Wah, wis telu to. Sopo sing ngomong telu? Lah pira to, Mbak? Papat. Oh, lah papat. Tek padha aku. Kan iki yo ndek anak to. Kok piye to? Ora ono ndase kabeh. Jenengan niku nggih sia-sia anak ora nek ndak. Wong lanang kok lek arep metu saka ngendi ra ya mesti. Lah nika wedhus nika kosote meteng lho. Nek mriku ajeng dilepeh kok metune kok. Apa-apa to apa sing arep gelem anu ya sapa. Nggih, wong mendem-mendem nika lho nek Mbak niku. Komuniti anu. Sugeng dalu wong ayu. Mbak Sansaya Mimi. sansaya becik, le nyandang ya sansaya kewes. Alhamdulillah. Merati. Ya. Nggak Tambahi mimpi. sithik. Napa? Senyum yang menawan. Oh, aku kurang Contoh senyum. mana? Senyum yang menawan Jadi, kaya seperti apa? apa? Zaman aku cek kerja di hotel dhisik. Wong senyum itu ada yang senyum palsu, ada yang senyum karena kerja kewajiban, tapi ada yang senyum tulus. Piye sing Contohnya saya Senyum tulus itu dari dalam, jadi tidak dibuat-buat. Neng contoh konkret, jadi orang main itu kan elek mencep kanan dan kiri, kiri 1 cm, kanan 1 cm. Iya. Nah, jadi dia Berarti senyum ki ana anu nggih, Mbak. wonten tata caranipun ukurannya. Nah, dadi sono Iya. kuwi nek cara wong lungguh to, pamane nang kene aja nganti lungguhku sikilku ngene, aja nganti. Lah terus Terus? piye? Duduknya gini, jadi ini tidak ke arah kamu. Oh, Loh, itu oh, tidak ada nanti- oh, nggak boleh. itu tata cara. Iya. Gitu. Terus misalnya pakai perhiasan, nek pamane pas kerja, itu nggak boleh mas-masan dipakai semua. Nah aku kan sombong ya, ini sombong nek aku. Nek kerja itu jadi cuman cincin aja satu. Cincin satu. Jam tangan aja, nggak boleh pakai yang niko-niko, nggak boleh. Iya. Loh. Seperlunya. Ya kecoba mengundang itu ya tidak bagus untuk mengganggu pekerjaan. Gini tatarannya. Gini Sopir truk. praktek. Aku mau nek mung teori oke wong sekolah pinter penerapannya implementasinya di lapangan tidak bisa. Oh, coba. Praktek. Coba. Temlek, Temlek. temlek, kilo. Ah, Bar kilo geget lati tok. Geget lati lho langsung aku merek. Langsung ngono lho geget lati. Siji, loro, telu kilo. Pamaku pelanggane, kowe sing anu, kowe apa wae sing mbok bodho. Coba aku tak weruh piye. Pamaku sing mbok bodho, kapasan ngono piye. Pamane aku ini temlek, temlek, mengkleng sik. Alah banci Ceritane wedok. ceritane ceritane. wedok. Ora perlu ndadak nggo rok mini. Budayane tetep dienggo. Temlek, temlek, wentise ketoke sithik. Biyak. Wong lanang wis malayu.
wis mlayu golek kamar mandi. Umpama wis mbok seblake ngene ya wong lanang malah gila. Lah ngapa? Lah mulu sikil runggute kaya ngono Dik. Dadi ki contoh-contoh kecil, contoh kecil. Carane supaya Wong lanang ora kudu tok godho. Dia udah mencarimu. Loh, nek kamu punya sesuatu, rasa dieteh-etehke ngono rasa. Lah sing ngeteh-etehke ya Iya, iku sapa? ngandani, aku soalnya tau nglakoni. Oh. Ya mbok tetehke ngono. Berhasil ora? berhasil 20.000. Piye to 20.000 njuk bali 5.000 Mbak bensin Susuk. kuntek. Bali 5.000. Ayo nduk kok ndak juarai. Kaki juara wong ayu. Iya. Gue bekas Nyingkar. nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar nyingkur Kene nyawang Mbak Ika ngono apa ya ora piye ngono to Mbak Mimin? Yo mung sekedar yo ayu, ayu. Neng- Ayu suara berkualitas. Ning secara anu kowe ya piye greget ngono ra to? Yo ora padha wedoke kok ngomong apa. Wedok. Piye? Hati-hati lho, sok engko malah dadi sukimin lho. Kowe iki. Ada organ-organ tertentu sing anu lho. jenengan nek jajar aku arep anu ora ndek rasa arep mari ngono ora Mbak Mimi? Yo duwe to, Mbak. Oh. Lah mang aku lara apa? Ora jiwa. Peleke. Pasien gratis. Aku yo fungsi ra ketang 5 menit. Menit gua apa? Loh, sing penting lho iki lho. Yang penting Keterucut kualitas, ya. kualitas. Kowe ngerti Mbak Ika Kualitas bukan kuantitase, kualitase. Alah, kualitas apa 5 menit iki? Wis kesuwen lho. rekno ya. Ora dibajutke ana cah cilik-cilik, Oh, iya. ora prayu. Mboten parang sarung, Ora, malam Jumat jek sesuk sunah rasule jek sesuk. Hujan. Ning tanggoku kaya ana lho. Piye? Tak kandhani. Wong jenenge kumpul bojo ki paling apik ki jemuah apa malam jemuah. Mbok kandhani ngono. Tak kandhani anu lah kok anu tanggoku kae kok Selasa lah bojone selak lunga. Kowe dipaido. Dipaido. Ning aku ya tau kapusan lho tenan. Kapesan nggih napa Lah Le? ini dolan temen Mbak Mimin kemis-kemis sore bengi nika. Nggih. Tekan gone. Aku Mbak Mimin jero kamar tak dodok ora gelem metu. Lah sebabipun Iya, ya engko sithik ora kaya ngono kuwi. Wong ki sing sabar. Aku kuwi lah entuk bojo tenan Mbak Mimin ki. Iya, heeh. Aku ngerti-ngerti Mak. Mbek. Oh, kowe ora wedhus. Alah ya ora apa-apa ngono. Tombo cilik. Gilani. Min. ya. Lingsem yen ke mutan Neno-neno. lelampahan kang Saking WKS Kebumen streaming. Mbak Mimin, Mbak Apri pikantuk salam saking Bu Saras. Oh iya. Anjir. Iki pengusaha. Baik. Saiki lagi gawe pager neng Bandara Yojo Glagah kono. Anjir. Mubeng ayo. Wes batine akeh banget. Iya. Ngapunten dereng saged sowan wonten Kebumen. Nggih. Ora dikon. Urung Dikon, jadwale urung Dikon, tempuh. Salam ya. ugi kagem Mas Rimba ingkang mirsani Nggih. streaming. Matur sembah nuwun bantalipun, lancar usahanipun. Amin. Sing maringi jenang sego mulih engko ya matur sembah nuwun, lancar rezekinipun. Nggih. Menika saking London ugi menyimak. Iya, matur sembah sembah nuwun. nuwun. Nggih, menika saking request mangke wonten ingkang request liwung Pak Yusef Krunggan. Oh iya, matur sembah nuwun. menaturaken mangke. Salam kagem Pak Kuswanto saking Pak Dwi. Oh iya. Sesuk Pak Dwi dawuh awake dhewe ning Terban. Iya, matur saking Malaysia nyuwun anu lagu Loro Moto, Tondo Moto, Tondo Moto. Iya.
Nggo diaturake saking Taiwan ugi monitor kathah sanget saking Pontianak Bu Cahya panjenengan sampun tepung to Sampun. DPRD Pontianak ya matur sembah nuwun monggo Tresno tulus nadyan nengku buk asmara ya mangga nenone nanone mangga yen liwat aku kelingan kubae biyen aku nek cakak gak tulisan karena apa pada kasih sayang senangnya guguk asmara piye kae tak go adem tresno disawer kae kae kok disinggahke nang ndi kae napa nih kuwi mimin kuwi benake apa mbak iki ngapa aku ora nyinggahke apa-apa ya kok disuwulke nang kono kuwi mboten kula kukur-kukur gatel kok kula iki jeneng gatel ngene nduk kira ejek nyanyi Heeh. dadi kowe fokus nyanyi dadi kowe ndak carane men fokus tak gawake lak lalen to kowe engko ora dipek to ora tak gawake Tenane. ora apa-apa sayuk santai karo aku kok ngene nggo apa to aku ngene iki ora kanggo biasane nek ana penyanyi sing sok nyimpenke duwite kancane ngono kuwi kok nek bali anyang-anyangan lho mau nyopri anyang-anyang kapan nae alah kuwi rak penyanyi kono nek kene ya ora wis pokoke paitan nekat wae
gubuk asmara pamundutan uga ya isih ana ela-elo karo sambel kemangi karo iki nek miturut etungane awake dhewe lho ya karo liwung lho ya diaturake mengko mboko siji pokoke rata ya yo ganti sinden sing marai mumet sirahe iki no ya sapa Mbak Elisa Orkarus Alaso ya sing mimin iso marai migren ya kemarake wong sepet masuk angin sing iso nyrateni ming kowe lho Mbak Mimin. Iya no aku ini wong bar budi balaksana no cahayu iso pinter nyrateni, wong kucluk ya pinter nyrateni, wong apa kudu pinter ngono ki, kudu manjing ajur-ajer nek seniman sejati ngono kuwi. Iya iya. Halo. Halo. Good night. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Asun dulu. Asun dulu. Oh iya. Kemarin Ya, dari mana? pengen ya. Sa Ya. kowe iki bendina takjak aku ora tau tok sun Loh. Bagiane niku ra kiambak. Tak wakilane sik bae. ora sudi mah kaya ngambung tembok Dek ngambung tembok iki. Iki nek disun ra ono listrike, Pak. Sapa? Iki ra ngaruh nek karo wong wedok, tapi nek iki karo Pak Seno ngono lagi. kok sike panggepmu iki wedok apa piye Lanang. iki ki lanang Iya lanang. ha iya kok Ora apa-apa, ora apa-apa. Penak ta, Nduk? Kemarin dari hitam putih ya kakak. Iya, di hitam putih. Keren deh bisa sampai sana. Ketemu Om Deddy. Ketemu Om Deddy, ketemu Mas Riko Cepen. Iya, Om Deddy. Ketemu teman-teman. Ternyata kalau sudah menjadi artis itu ternyata dia welcome. Welcome ya. Kadang biasanya kalau orang udah di atas, kadang-kadang kan star syndrome, Ya. merasa di atas tuh langsung adigang-adiguna sama penonton nggak mau Ya. nyapa gitu. bahasa Ternyata dia Indonesia tidak. adigung-adiguna ya apa Oh iya. Apa Li Adika? ngomong ke tenanan ternyata dia itu welcome dia itu setelah menjadi artis tidak adigung Ya terangin dong Adika. Tidak congkak, tidak sombong gitu loh. Ternyata welcome. Jadi Tidak congkak ki Adikang, tidak sombong ki Adiko. men basa Jawa wae rasa aneh-aneh wong ora iso basa Indonesia kan aku di sana 3 dina. 3 dindang, telung dino. Dino. 3 hari telung dino. Saya di sana sebelum sampai studio sampai terlunte-lunte saya ya. Telung Terlunta-lunta. Kalau Sukime. Betawi itu pakai e kok soalnya. Oh, Lu nek gue, Jakarta gue, aku ya. Kita kite. gue. Terlunta-lunta. Ya terlunta-lunta ya tetap Oh terlunta-lunta. gitu, kirain kadi. Lunta-lunta. Halo, selamat Iya. malam. BTW itu Om Ded itu seksi ya dia. Seksi, Dia berotot tuh. berotot, Punya tahu dia. tangguh. Tahu ini di perutnya. Six pack. Six pack. Ora koyo Pak Seno yo. Pak Sino piye? Bakso kuwi kerikil. Bakso. Ora duwe tahu ning wetenge. sapa Kuwi Pak Dedi Pak Kobun. Dedi. weh lambemu muni piye mau muni piye Nek Pak Dedi six pack, kalau Pak Seno gimana? Kebak watu kerikil. werna-werna nek wetengku ki ana tahu ana tempe ana telek kowe doyan piye Ora, Pak. Ampun, Pak. saya arang ya wis tuwa ki wetenge ora iso kaya tahu Mboten tahu-tahunan. ngono Den derek Ayu Bagio niki acara napa Merti Dusun. Merti Dusun. Kerompakan. Kerompakan. Oh, kerompakan. Makanya kabeh do nonton rene kabeh, kerompak ya. Lah tontonane ning kene Iya, Kompak. iya. Kompak ini. Kompak. Kompak karo kerompak beda. Beda. kerompak iki dusun Dusun kerompak ki desane saha Dumateng. Saudu mateng. Iya, desane. Kuwi lho. Pacar iki dusun kerompakan Lor Baro saha Dumateng. Kalau diwaca lho, Mbak. Kok sudah dimateng kowe to? Berarti iki desane saha Dumateng. Dusun kerompakan terus Glepulor Baro desane saha Dumateng. Sendang Mulya Saha Dumateng dhuwur dhewe kan lho makane picahet lho. Beto pelak ketok ya aku. Oke. Diwaca kae lho. Dhuwur dhewe. Dusun kerompakan. Lepulor beda. Desane saha kae Dumateng. ora iso do dumateng kae Sendang Mulya matamu kuwi kok Kok ana saha dumateng barang to? Enggak aku pusing aku. Ah, begini.
Kok Saha Dumateng iki sing endi? Ya tulisannya kayak Saha Dumateng. Nginggil ki Mbak pojok. Biasanya ki kan di desa pinggir dewe. Oh, masyarakat dusun Krompaan Klepu Lor Bero Saha Dumateng. Desane Saha Dumateng ngene beratine. Sik, kowe rasa do melu-melu. Mangurus Pak rumah sak Genah kesik kae. genah Nah, coba. Mumet to, Pak? Aku dhewe ya mumet tak genahke iki desane apa Saha Dumateng. Ilih kacamatamu. Ora anu. Ngaturaken genging panuwun dumateng paguyuban makam pacar warga masyarakat dusun Krompaan Klepu Lor Bero Saha Dumateng ngisore. Saha Dumateng ngisore kae Klinik Pratama Rawat Inap Mutakhim. Nugroho kuthuk. Lah iki sing marai angel ya iki. Apa Lagi iki aku ngerti ana kuthuk kok di bengkel iki lagi iki. Kuwi kowe tok i Pak, kowe tok. Berarti Maksudnya kamu saja, kamu tok. Aku Kamu tok tok sing di bengkel. Kamu di bengkel, Pak. Kowe tok bengkel. Pintu pagar kanopi tralis kenteng cat servis mobil las knalpot celong Pelek. elek pelek. disajake iki sing nulis ya SD ra lulus iki. Pelek iki kudune velek ngono kok pelek. Pelek. Kilen Lor Sendang Mulya minggir maksude Saha Dumateng kae ana Nugroho terus kae apa kae Amelia Transport. kae sponsor ora desa Saha Dumateng. Oh, dudu desa Saha Dumateng. Dudu. dia tutuke Tak kira iki desane Saha Dumateng. Kok ngono kok S2. sarjana S2 kok kaya ngono malah piye to itu-itutane lemu 2 minggune Gorontalo masa koclek malah Ora ya, ora seminggu ning Gorontalo. Seminggu ning Toili, saka Toili. Toli Bedong meneh. Toli dhewe, Toili dhewe. Toli dewe Ya, toli dhewe. apa yang kamu petik dari masyarakat di sana budayanya atau keramah tamannya atau keanekaragaman apa Keanekaragaman akeh ning kono bukan hanya orang Sulawesi, tapi orang Jawa banyak sama transmigran lainnya. Bali, Sunda, semuanya ada di sana. Pertanyaane. Apa? Ning kono ana ora bandi kaya ngene iki ana. Ora ono Pak tenanan langka iki kaya ngene iki. Mbak sesuk tak gowo tak air keras iki tapi ini. biar keras ki Ben rada ngirit. Soalnya saiki bagasi kuwi kan larang. Dadi ben iso diporo-porosi iki, dibagi-bagi. mutilasi aku ki makhluk hidup lho kok lebokku bagasi lho aku ya ora bodoh-bodoh banget aku ya tau numpak pesawat Oh iya, wis tau ya. raketan ning Swiwi Iya. Iki mau wingi bar Bali kok neng cepet mati nek sing kokan dosa diwet-wet Oh gono. diwet-wet Sing unik malah nek wet sing ya. ngono mah diwet-wet ning nek sing wong lurus-lurus ning malah cepet dipundhut Mula kowe ben awet urip Aku kudu piye? ngetutno Mbak Mimin tetek. Ya ajari ya, Mbak. Elisa kok dijak omongan kaya ngono. Diajari ya, Mbak. Iya. Ayo, ditembangke Mbak Elisa. Mendutan apa, Pak? Ya, iki kanggo nglipur para warga desa Saha Dumateng Sendang Mulya. Saha Dumateng. Eneng Pak Lurah lho, Sa. Kowe nek ngowah-owahi jeneng anu desa ngono kuwi ora ngawur. Sendang Mulya kok Saha Dumateng. Kan udah mudeng. Ya kan tidak tahu saya kan tidak tahu. Makane takon nek ora ngerti ora sok makclup. Aku iki sok wis ngiring isin-isin ka kuping pira wae. Iya. Anggere muni mlaku-mlaku kok wis ngendas-ndaske wong. Tak omongi nek ning Paran ki ning Kalimantan ki ning ngejak mangan aku ning mall ki piye? Pripun kewirangan aku? Iya. Wah, wis isin pokoke. Pilihke sak kathok kuwi tak nggone ganti. Ojo Pak, iki larang banget iki bakule koclok iki. Monggo ana bakule lho ya. Kan aku jujur, harus jujur. Nek ra sing dodol loro singgung. Iya, ya wis ben mengke wae ora apa-apa bareng dheke. Ayo Pak, ikut aku. Wah tak tutke iki mlebu
apa jenenge supermarket kae lho. Napa? Mau aku adoh banget ki ming tuku aku ah. Ora turu dulu ya. Iya. Sosok ya ora mung tuku aku nunut ngising aku. Sing penting iso lega. Iki lho, wah kata-katamu sing ngono sing perlu tok ilangi. Sik kata-kata iki mau aja diomongke nek pahargan ngene iki ora apik. Ora prayoga. Ora ngono bucal. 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 Kula nunut bucal. Nunut Muni ngene iki badhe nderek wonten wingking. wonten wingking wis paham. Oh, wonten wingking. Nek wong Jawa wis paham. Ning wingking iki ra mesti ngising e. Kok Maksudku bisa mbok ya baleni bener. neh lho, Ya, ya. Pak. Ya. Ya aja tak bantah, itu memang orang Jawa itu Wis terkenal semune halusnya ngono semu. Oh, semunta. Semu. Ya bener nang mburi iki ora sok mesti ngono ku ya sok glibet barang ya ana nang mburi iki ya ana. Oh, iya. Ora terus kaya ngono. Kaya nek wong Jawa pamane kowe ya tak tawani lho. Ya. Mbak Elisa, pun maem dereng. Monggo didar sampun pun tuwuk, maksud pun wareg jane kok ya ngeleh. Nek kowe peksa monggo oh nggih kula legani lho. Ngono ki dilegani. Wong Jawa kuwi penuh dengan tata krama. Oh iya iya. Kata-katane iki ora tok leh ning dengan disamudana. Monggo dipun unjuk sampun matur nuwun ning jane ngelak. Oh. Monggo to dipun unjuk. Nggih matur suwun lagi tunggu. Nggih nggih nggih. Aku nek muni omong nang kene kowe urip nang Jawa muni nuwun Bu, badhe ngising. Ngono kuwi. Iso dibajek. Jor ngono lho, Ora sopan Pak. jan. Kenapa orang Jawa itu pakai kerisnya di belakang? Mergane apa? Dia ini senajan to sekti mandraguna paribasan di power, dia tidak menampilkan powernya, tidak menampilkan kesaktiannya, tetap dengan arif bijaksana, dengan tutur kata yang lembut. Ning janji diwarai lho. Aja takon dosa. Mergane ku ning mburi. Ning mburi Nek versiku beda ki. Piye? Ngopo dekek mburi? Ngopo? Soale nek dekek ngarepku jojo kancane. Ri, Ya ora. aku iki jawaban sing konkret sing real kok malah tok patahkan kaya ngono ki lho. Ya ya. Sing bener sendi, sing Paling pamimin keris iki ning sing ngarep. bener. Yo. Mulane Berarti kowe- kudu ngono semu ngono ya. Nganggo kata-kata yang arif. Yang halus berarti Pak Seno sesuk rasa bayaran yo. Hah? Lah kok ora bayaran? Sesuk rasa bayaran. Ya bayaran. Lah kok iki ngene iki kudune nek cara Jawa ya mboten sah, mboten napa-napa. Oh, Wah ya. Sik. betul sah. Nek perkara bayar. Kowe iki tak Piye, urus. Pak? Nek perkara bayar karo kata-kata kaya ngono ki beda. Beda. Aku nek panitiane asik ra bayaran arep. Aku ya merongos kok ora iya. Aku yang melu susah ya, Pak. Maksa mbok bayaran. Nek Kowe bayar. kelingan ora jaman neng balik papan ning ndi Banjarmasin wingi. Banjarmasin. Pon wah apa jenenge iki wah rambutan akeh banget to. Iya. Kowe nembung ya ngawur. Bu, njaluk rambutane. Sing di omah aku wis meneng kowe. Aduh, Elisa iki semarai rame ya. Tak lirikne ibune wis mangkel kae. Pun mang gopek. Wong biasane ngeming dipangani munyuk, modar. Ning dheke ya ora krasa nek disemoni. Ora, aku duduk munyo aku batine. Ha iya. Koncone. Wes nembang lah apa li. Yo, anu apa jenenge iki mau nyon sambel kemangi dibawani Oke, nganggo gelang alit sa. Oke. Yo, bawani gelang alit. Tibane sambel kemangi apa? Sing gumyak wae no. Gerajakan. Oh iya. Elisa. Oke. Yo. Seru, suarane apik. Ayo ning Sulawesi kan akeh alas, biasane ming Sulawesi, Sulak. Sulawesi Pak dudu sulak wesi. Apa? Sulawesi. Dudu sulak wesi, dudu Solo wesi. Sulawesi nggo nyulaki cengelmu. Sulawesi. Sulawesi. Walah, Sabar, sabar. Aku ndi kanca biasane sing teraniaya aku terus to iki ndi kanca ora Iya apa. iya. Kita satu hati ya, Dek. Ya. Ora kena kuwi iki lanang, rene karo aku wae. Padha kuwi lanang kabeh kuwi. Kuwi do ndek sekrup e. Apa sakro? Iki sane sekrup. Apa? Dele. Atek ger kaya kutil.
wetan banci. Gulan banci, wetan banci. Saya itu sempat tanya kemarin. Kenapa? Jarene sing model kaya aku lan kowe kuwi kan sebenarnya tidak boleh ditampilkan. Ya. Tapi bukan dari sisi fisiknya yang tidak boleh, tapi dari ibaratnya apa menginspirasi yang lain. iya Iya, yang sih. ditunjukkan Jadi, prestasi seperti yang disampaikan tadi bukan dilihat orangnya tapi karyanya. Karyanya sebagai seniman. Karyanya bahwa semuanya juga bisa asalkan kamu punya kemauan yang kuat untuk merubah dirimu sendiri. Wah, keren. Arpo paribasan Bapak Dewan pemerintah memfasilitasi nek kamu sendiri tidak mau berubah ya tidak akan berubah. Kamu tetap stay di situ di duniamu sing ijek keluyuran sing tidak akan Ya. paribasan tidak dihargai orang lain. Ya, Kamu tetap benar. menjadi sampah. Tapi nek Ya. kamu mau merubahnya ya insya Allah Tuhan juga tidak akan membiarkan kaumnya terlunta-lunta. Wah, Yo ngerti bener. dhewe saiki penghasilan kuwi per bulane 15 juta 10-20 juta lho Weh, per bulan. elok Lho, tenan. lho mobilku sing lawas seniake tak kutarangan pitik nang ngono. Luar biasa. Sombong amat. Wah, mbok butarangan pitik sing oh alah Ya ora apa-apa. Mangga. Lor lan kidul lalas angker kang kalebyat lebyat belambiangan belambiangan. ayo Ya. Mbak Mimin siap sih ngombene ditekke sik lah wong wedok ki ngombe Yo kok bar ya munggahke Cewek usuk. kalau minum tuh sedikit-sedikit diseruput-seruput, glok-glok gitu. beda-beda karakter orang. Oh iya. Sapi ya kok nyimit-nyimit ya kamu sapi kayak dikombor. Aku yang kok nyimit-nyimit aku nggak bisa. Ayo Kak. Aja otakku Anak India. Nanti kamu belajar nari sama Mbak sama Apri. Mbak Amri ya, Iya. Sama aku juga nanti. sama Mbak Kimen ya, Iya. Sih. Mbak Mimin Muni Mbak Bel. Mimin ya ya, Kok- Mbak Kimen. Kimen Sabar mengulangnya sekali lagi ya. Ini Ya, denger. Gimana Kak? Kusumaning Ayu, Mimin, Kusumaning. Saputri, Ratu, Angga Inggi, Pringganing Tias, Ari Gustanti, Agni, Pratista, Arkadewi, Kuswardono. Kok Wakimin? Domo banget aslinya Sukimen we gaya tenan. Okor Wong iki wong tok oleh kok. Iya, Sukimin kuwi ngono wae. Dadak Ari Gustanti Kuswardono Pringganing Tias. Iya. Mau kentekan ukara. Gak apa-apa untuk menaikkan mutu. Untuk menaikkan mutu. Wah iya. Mangga. Dana India Gumelaring meliaring Taman Sari Nuswan Toro. suaramu wis apik. Saiki belajar joget karo Mbak Apri. Ya. Ditirokke Mbak Apri. Siap. Nah. Anjen lambene njaluk di solder tenan ta. Iya, muni siap asian. Gurmuni Asia ora siap ngono kira kowe kira Suyap. Suyap. Iya, yuk mangga. Dados, yuk. Hop.
kasih Mbak Apri Mimin udah nari ini tari girang. Kompak, kita kompak Ya, keren bertiga. banget. Jadi yang jelek tadi udah chemistry-nya dapat. Istrinya dapat Dapat ya. kompak. Ya ming sing siji ketok nek joget tenan, sing siji kaya ngiring bebek. Kaya le pernah ngono lho kowe iki. Beda-beda kok. Iya. Aku megah ngumbar aurat cedhek-cedhek ngono kan aku megah. Lah iki Wis pancen didikane ora ngono kan ngundang birahi ora itu. ya ora pancen iki gerane Banyuwangen kira ya Entok, ngene-ngene. entok, Aku entok. megah nek golke bokong. Lah ngapa? Aku tawa ngene tok. Oh, alah. Kok Kuwi ngene iki apa ya artine? iki ngene iki piye to? Alah piyai kakung priya dewasa karo wanita akhir dewasa wis paham. Iki ora akhir dewasa. Ora tau nonton film terbaru kok ya. Apa? Film Dilan ini sing nek ciuman ora kudu lambe karo lambe mung cucuk-cucukan ngene tok. Lho iya aku ya godhong lanang ya ngene-ngene tok. Aleman. Iya. Ya nek sing gelem sing gila ya mlayu. Alah tak bayar sing gila. Oh, ayo Niatin niatin rajamu kok ya. Ya, ayo sing pungkasan. Yo saiki Mbak Tatin. Ya. Ya, men ngaturke liwung. Oh iya. Ya. Aku nek ngatek ya tak tutupi ke Mbak Tatin ngono ki ya. Nek Mbak Tatin ra menutup aurat. Kowe Nah, ngene iki iya. ora menutup aurat. Apa? Wedi nek mencelat. Kok wedi nek mencelat ki isine apa? Damen nak niku isine. Ya ora apa-apa fantasi. Dina jajal tak. Oh iya, aku ini dok-dok tenan. Kamu Ora kena lho kowe iki kok. lho nek uak barang lho saiki. Ya ora, ndak Saiki asli taune kok. ngene iki apa jodoh abu. Lah nek nggonamu jelas kono di Sekarang iki jangan tidak berita bohong, janji bohong oke akeh. Mula timbangane percaya karo janji-janji sing ra genah iki tahun politik milih sing wis positif wae. Aku ora kampanye lho iki. Milih sing positif sing wis mengakomodir aspirasi masyarakat sing seneng budaya, sing lestarekke budaya Jawa. Piyayine lenggah ning kene aku ora nyebut jeneng lho aku. Piyayine wis Sing jelas sing beli ngene kucing iki dalam karung. Mbak Mimin, Cih. Mbak Apri. Cih. Ya. Pesta demokrasi iki ya seiso sing damai. Damai. Rukun. Ya. Calon nomor 1 kuwi apik, calon nomor 2 kuwi apik. Cih. Sing sok ra apik ming cangkeme awake dhewe. Ya, Saya ngono ya. Sing sok obok-obok iki malah seneng ngisor-ngisore kuwi. Wis kabeh apik. Jaya Ya. sae. Tur nek tumrap aku pedomane 1 ya. Iya. Cih. Pokoke sapa wae sing dadi arepa jagone sapa wae sing dadi kowe karo aku nek ora nyambut gawe ora mangan. Leres. Wis ngono wae sing kepenak ngono wae. Dadi ora usah perlu ngonggung ngoyo-ngoyo pancen aja nganti golput. Nek golput iki tegese panjenengan ora tresna karo Indonesia, tidak cinta dengan masa depan Indonesia. Orang gunakan hak pilih dengan sebaik-baiknya. Iya. Beda penemu dalam demokrasi itu wajar, beda pilihan wajar ning aja ndadekke tukaran, aja ndadekke gendro. Yes. Nah, iki juga dalam rangka hari raya Nyepi kagem Nggih. umat Hindu diucapkan selamat hari raya Nyepi. Nggih. Pokoke ya pergelaran iki ora kok ajeneng piye-piye ning merti dusun. Merti dusun. Sing tetep sesuk kita menghormati bagi kaum utawa sedulur awake dhewe sing ngrasuk agama Hindu merayakan hari raya Nyepi. Nyepi. Ngono ya, Mak. Ya. Selamat hari raya Nyepi kagem para sedulur-sedulur sing ngrasuk agama Hindu. Ya. Ku ya bener ngono kuwi. Ayo Tin, Nggih. Kenapa? liwung. Ya. Nek nggih bawa mboten nggih, mboten ya. Rasa nek liwung kok langsung wae. Iya. Ya. Men dijogeti karo Mbak. Waduh, keringete Mbak Apri jan. Nek iki jogete tenanan kok ora kaya iki. Ora kaya iki piye? Kula nggih kringeten lho Pak Sena mang tutulke Pak. Modaro. Iya. Betul aku. Innallaha ma'asabirin. Apa artine Wong kuwi? sabar dadi kekasih Gusti Allah. Ora apa-apa kowe ning kene dianggap remeh, tapi kamu akan diangkat derajatnya manakala kamu menjadi orang yang bersabar. Amin. Ya Allah. Lho kowe sarep nek sing ngelapi keringetmu. Sapa? Mas Solikin. Iya, senyumnya Mas Solikin. Ora apa-apa Mas, santai wae. Iya. Santai, Bro. Ponco sak leteng kok. Iya. Yo, mangga. Anu liwung ndak jame engko saya ngoyak lakone ora kecekel. Yo, monggo. Yo dados. Tet
cegene ora konsekuen lehmu joget. Sinten? Kowe. Lah aku Awang Apri karo Mimin wing jumbul kok ora jumbul. Angga panggungnya ambruk. Ora perkara Balik panggungan. panitia bakoh panggungnya ayo Lah iki jebul ra ono bermasalah lah aku koyo pencelat tenan no. ora Iki apa ne lho. ora apa-apa hidup-hidup sedekah Panjenengan iso Sedekah piye? Gur kulit Mbak. sedekah gundulmu kowe. ora apa-apa nggo joget tak malah ana sing keplok Endi sing keplok? anu sikile lho Mbak kan sok anu Keplok kok sikil lho. Udu ding Mbak, Nek udu. keplok iya tangan, maka tanganku ora keplok lho. oh tangan ra keplok Ora. ya berarti liyane Lah apa? Apa nih iki tetep tak urus lho, apa sing keplok? ya mosok ya ning kene tak critake ngomong Lah aku ora keplok tenan kok. oh ya wis ra keplok ya karepmu ngono sing ngrasake kono dadak tekon Ora lah jenengan krungu wong keplok. krungu Piye le krungu? aduh Pri critakno Pri Padahal aku ora keplok lho. Kowe dicerai Mbak Tatin menang banyak no kowe. Iya. Mulane ya kaya Apri Mimin kuwi, Mbak Mimin Mbak Apri kuwi lho. Ya jan otomatis, kok otomatis. Tur mesti ora bakal iso rusak. Ya. Mergane. Mergane gonamu iki kalah nganu jenenge kalah apa? Kalah top nek karo ngene Mbak Mimin Mbak Apri. Kok iso wong Ngene Mbak Mimin Mbak Apri iki nek teles iso di PP. Iya. Ngene aku. Ayo jajal di PP rak kerah kucing. Ora aming kucing. Nah, istimewa nggone Mbak Mimin. Kok iso? Ngene jenengan nek gatel rak dikukur. Nggih. Ngene Mbak Mimin ki dicopot terus diketok-ketok ngene. isine gurem coro Kok gurem sore apa ora tau duculi wong iki? mboten tahu lah niku pengasihane ten nggen riku kok Oh, dadi wong lanang ki nyawang rupane Mimin ora patek ayu nih kok iso kesengsemi mergo napa susuke kula pasang nggen riku kok Coro iki mau. kula emang sedina man mbak kandil telu-telu terus kok Oh. Ben ngapa? yo aurane men memancar to Ya mangga. ayo bacut lewung kompak tenan iki Kyai telu iki. Iya. Kok kowe melu Mimin wae, Tin? Lah pripun? Ayo melu rombongan kono wae, mengko cah telu kok kaya le joget kompak le. Girong ya kompak. Iya. Nek melu kene ketoke ora akeh. Hah? Ora. Gur kon tetek. Marai mengguk. Ya, ya, mangga. Oh
nuwun. Ya, Mbak. Tatin wis ngaturke liwung. Ngono ya, Mak. Tur iki wektune ya wis kaya ngoyak jam pira? Wis setengah 1 kliwat. Kliwat. Matur sembah nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih, dawa sami-sami. Hiburan. Ya. Sembah nuwun Bapak Dukuh, Bapak Kepala Desa, Nggih. Bapak Dewan, matur sembah nuwun warga sedayanipun. Nyuwun pangapunten sampun rawuhaken kula kalian Dik Apri kepareng silaturahmi wonten mriki. Nggih, leres. Iki tradisi merti dusun menika sampun tetep lestari. Amin. Boten seremonialipun namung esensi dari makna merti dusun menika wujud tanda syukur marang Allah Subhanahu wa taala. Betul. Ngaten nggih. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Kang samar pamaring sukma sinukmaya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu pambukan